Spiritualitas Hakim Panglimbang 5 menit dina Rebu Wage tanggal 18 Maret tahun 2026 kapetik saka Injil Yohanes bab 5 ayat 17 tekan ayat 30. Asring keprungu warta utawa malah mbok menawa para pandemen PLM ngalami dhewe bab anane hakim kang duraka durjana. Ora amung siji loro, ananging malah nganti maujud ana sawijining jejering mafia peradilan. Para wakil Allah mau padha seneng nganakake dol tinuku perkara. Padha luluh mring panggrimuke lambe miwir. Ijo weruh gepokane dhuwit utawa gatel ndang nyetiri mobil Mercy. Banget ingenes lan prihatinake. Arep dadi apa negara kita iki? Santo Yohanes Pangripta Injil ing waosan dina iki critakake Gusti Yesus kang medhar jati diri minangka hakim. Panjenengane pinaringan kuwasa dening Allah Rama Sang Hakim Agunging jagat. Minangka hakim, panjenengane ora tumindak sakarepe dhewe, ananging tuhu miturut mring apa kang kapirsani sarta kapireng saka Allah Hyang Rama. Dadi, penghakiman dalem ora geseh sakginggang rambute karo penghakiman dalem Allah Hyang Rama. Pitakonane yaiku apa kang kapirsani sarta kapigatekake kapidhangetake Gusti Yesus saka Allah Hyang Rama. Gusti Yesus mirsani lan midhangetake Allah Hyang Rama kang ngakimi kanthi adil linandesan kasunyatan lan welas asih. Mula Gusti Yesus uga ngakimi kanthi adil linandesan kasunyatan lan welas asih. Kagayutake karo beberan ing cecala, aku dadi eling karo pangandika dalem Gusti. Kanggo wong becik wong gelem berkurban, nanging kanggo wong bener durung mesti. Pancen ing donya iki akeh wong becik kang durung mesti becike utawa malah macak becik alias etok-etok becik. Becik tata laire ananging batine ala alias lamis. Becik marga kanggo nyamudana alane utawa becik marga kepingin tumindak alane ora ketiban hukuman. Mula sing dibeciki ya amung wong-wong tartamtu wae kang dikarepake. Akeh wong etok-etok becik marang pejabat supaya bisa nyempulurake laku durjanane. Dene wong bener yaiku wong kang lakune lurus lan leres ngecakake apa kang kakersakake dening Allah. Kudune para hakim sarta panegak hukum liyane kang rikala kalantik padha kasumpah ing sangisore Alkitab utawa kitab suci liyane ngatonake pribadi Allah piyambak jroning nindakake pangadilan. Sebab apa kang katindakake ing donya yaiku kang bakal kapanen ing swarga. Apa kang katindakake ing donya ngatonake pangadilaning swarga. Para tresna PLM kinasih, saben para pendherek dalem Gusti sinampiran ayahan minangka hakim selaras karo kahanan lan pakaryane dewi-dewi. Ing kala mangsane, para pendherek dalem Gusti kudu njupuk keputusan kang adil linandesan bebener sarta welas asih. Kang ngayahi pakaryan minangka guru kudu nindakake penilaian marang murid sacara bener lan adil, ora pilih kasih. Kang ngayahi pakaryan minangka pamimpin prayoga nindakake penilaian marang andhahan ora adhedhasar suka tidak suka utawa pesenan ananging sacara profesional. Kang ngayahi timbalan minangka wong tuwa prayoga mulang muruk putra wayah linandesan keadilan lan bener saka Allah piyambak. Suwawi sami munjuk
Kunjung asma dalem yang Rama sayang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus Sang Hakim Agung, mugi kaengetna kawula mring pengadilan pungkasan dalem ingkang saestu jejeg ing adil lan leres. Saengga kawula namung nindakaken sedaya ayan lan tanggal jawab kanthi adil lan leres ugi. Amin. Kunjung asma dalem yang Rama sayang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin.